Wah, iki ora entuk-entuk apa akeh motor sing liwat lah. Yo. Ning aturane dalam mending aku pindah wae. Ah, pindah. Oh, wakiye wae. Kene jane gathuk iki mancing iki. Wah, mancing kene ae gathuk. Wah, sik kungkut akeh. Ayo. Kene ae ya. Oke, siap. Wah. Sek ya. Wah, capek. Sek. Mau maju sudah. Pin enak. Pedus kok, kancam. Pedusnya sapa iki? Wah, tidak sampai kugelnya nih lah. Piye iki? Saya dalam karo. Woi, tertane ameci kene. Siap. Woi. Gas. Rasane koyo apa ya? Tuklek lo. Habis ya? Ya. Sirah gari-gari ayo. Biar Wah, gerah. seger. Masa lah. Jajal ke? Jajal tak gimana sini. Ini marai tombol. Ya, Malah tuklek. jamu larang kok tublek-tublek no. Sebenarnya kan awak dhewe happy. Nglalekno masalah-masalah sing dialane dan Ngono. iya lah. Ngene rasane ya. Fantastik ngene. Sik, ki mau kesuruhan ta ora? Ora. Bukan apa. Angkong. 12 adalah ya cocok lah. Wah, iya. Wah, ini iki jane yo. Piye, Bro? Ora apik jane Bro ngene awak iki, Bro. Kesehatan kurang apik iki. Jadi yo ditiru lah ngene iki lah. Nah. Yo nek misalnya kowe putus asa galau apa stres karena pekerjaan ya janganlah mendekatkan diri kepada minum-minuman seperti inilah. Mendekatkan diri lah kepada Tuhan ngono lho. Alah, pedus ah. Aku nek iki. Berabrak kowe ya. Wah, Alah, ya seger ah. rasane iki sok ngomong ngene. Seger. Kepiye iki rasane? Ini lho. Wah. Fantastik tenan pokoke. Becik lah. Gerak. Gas kebun-kebun. Ini ya aku. Iya. Aku tak kene desa ya. Kok nek balik aku bergaya. Lah harus iki kumpul ngombe sapa? Wis tak mintakno apa? Ana wong ngono lah. Aku tak kene desa aku. Wis ora kuat wae alah. Kok gak engko nak ape mulai aku bergaya. Kagan Pation. Akhirnya ora kuat. Tak dhewe lah. Iya. Mobil res menes ora kon ngentekno. Masih sira wis bongko. Wis melu mumet. Lho, motori. Kok kejak ngopi kok gelem wis ora apa-apa wis ora apa-apa. Piye iki? Tinggal turun di sana. Ya, ya.
bangetan. Usah leren sik. Sendek-sendek neno kena. Aduh, aduh. Aduh. Terus suket kok angin ngene yo. Nek gila lah. Wih, kok enak kono kok ijo-ijo iki. Wis tak rono wae. Wih, lho. Aduh. Bocah kok dolapo le. Wih. Tuman. Iki dolapo le cacah. Wih. Lele penggandu mabuk. Kok ngene iki sok bojomu pakane botol. Nuwung kok aku go ngarit ngene iki. Ora mung mabuk lho kok. Wih, wasel aku. Dadi nek kowe lak lurus kene aku. Wah. Ora pegel ngarit bojomu mabuk pakane suket. Nah, iya. Tuh. Mulai. Jam piro iki lah? Sore sampai Ya. petang barang. Rengengane di sini dua ora? Berapa om? Ya. Apa ada? Mandor. Iya. Nenek. Iya. Semua edian lah ini.